jam tembok nuduhake angka 11. Badelan isih lungguh ning teras ngarep dikancani Rusmini bojone. Anake lanang Kandar lunga menyang sekaran saperlu ngendangi marotuane sing lagi loro. Anak nomor loro Darman manggon ning watu limo. Dene anake Ragil Kurniawan mentas wae dikongkon turu ning jero kamare. Wis rong dino iki anake Ragil kuwi ketaman loro aneh. Ora loro sebaene. Bocah kelas 6 SD mau kerep bengok-bengok dewi. Tingkah lakune ora wajar. Apa maneh suarane. Kadangkala kaya wong wedok. Kadang persis wong lanang tuwek. Sok-sok malah swara bayi. Kala-kala uga ngeru kaya macan. Ngarep pagi maghrib dik wingi Kurniawan ngamuk. Kabeh isi omah sing rangkep dadi kios alat-alat pertanian kuwi diurat-arit. Badelan arep dijojoh gladi. Rusmini diagar-agar arit. Kandar sing lagi sholat dijengkangake nganti tiba krungkep. Tujune sadurunge eneng kurban Kurniawan sadar. Angganing lumpruk lemes ora duwe daya. Mripate plula-plulu kaya kebu. Sejatine Kurniawan bocah pinter. Sekolah sregep, ngibadahe uga tekun. Menawa ora eneng acara sekolah, dheweke melu asrama neng pondok pesantren Hidayatullah. Dudu murid pondok penuh waktu, nanging pondok pocokan wae. Tegese melu pelajaran neng kono kena, nanging yen pas eneng kegiatan neng sekolahe, Kurniawan diolehi ninggalake pondok. Malam setu sabubare melu ngaji jemuah sore, Kurniawan bantu wong tuane resik-resik njero kamare. Banjur diterusake ning kamar tamu. Lagi nyaponi jogan bocah prigel kuwi weruh eneng ula ireng tleser-tleser nyedhaki anggone ngadeg. Mesthi wae Kurniawan kaget. Ula apa iki? Kurniawan bengok. Awake adem dadaan. Jantunge nitir kaya mentas melayu pirang-pirang kilometer. Wedi yen ula saukuran jempolan tangan kuwi nyakot. Dening Kurniawan digepuk nganggo gagang sapune. Digepuk kaping telu, ula durung mati. Diudani gepukan nganti ping pitu, lagi kleset-kleset mati. Bar matene ula, Kurniawan malah celengar-celengur kaya wong bingung. Ora eneng sing nakoni gumremeng dhewe. Ora eneng sing ngajak guyon cekikian dhewe. Ora eneng sing nyrengeni bocah rambut brintik kuwi nesu gobras gabrus nendangi meja kursi. Yen lagi kumat, kekuatan fisike tikel tekuk. Digundeli wong telu sing rasa wong-wong mau iso diuncalake ngadoh. Wong tuane wis golek srana mulih Kurniawan iso normal kaya sadurunge. Ning durung ana asile. Mula nganti tengah wengi wong tuane isih mikir. Sopo maneh sing kira-kira iso dijaluki tulung nguwang memolo. Guru ngajine Kurniawan sing tau mrene kae jenenge sapa, Rus?
takone badelan marang bojone sausi bola bali sirai dikukur nadian ora ono tumane. Yen boten lepat asmane Ustad Amir pak, jawab sing wedok. Wonten perlu menapa? Aku pengen omong-omongan karo dheweke. Bab menapa? Aku tau krungu ustad sing uga pelatih silat kuwi ngerti masalah gaib. Bocah-bocah pondok sing tau kesurupan kabare akeh sing iso ditambani. Lajeng ngongkono kandar Ustad Amir supaya diaturi tindak mrene. Imbue badelan rong wengi candake Ustad Amir sida teko. Kerepotane oleh mulang siswa pondoke ditinggal sawetara. Dheweke pengin bantu ngilangi sesuker. Nyisihake mega klawu sing gumelung nutupi pelatarane badelan. Ustad Amir wiwit iso mbadi yen sajake salah siji siswa pondoke iki loro ora sabaene. Miturut ustad asli kelahiran Pare Kediri kuwi uteke Kurniawan kakean nompo beban sangka wong tuane utamane badelan. Badelan duwe cita-cita anake dadi tahfidzul Quran sing pinunjul. Kurniawan dhewe manut kabeh pepinginane bapake dituruti. Ning ya kuwi uteke ora nutut, ora kuat digrojok maneka ilmu lan apalan sing luwi ukurane. Dalan lurus pikirane malih bengkong. Meslek geser sedhithik. Kurniawan dadi kaya wong kumprung, bingung. Ndongong ora beda karo wong linglung. Pikirane kotong. Kotong ing pikir banjur ngundang tekane bangsa jim lebu. Keprabawan jim sing isi uteke Kurniawan dadi melenceng. Kurniawan wis dudu Kurniawan sing patuh karo wong tuane. Kurniawan malih dadi bocah pemberontak. Saben panjaluke wong tuane ora dilakoni. Wong tuane ngadepi kanthi emosi. Jim tansaya nyekethem jiwa ragane Kurniawan ngungkuli semen cor. Kanggo ngejur cor kuwi kudu nggunakake cara spiritual sing ora omplang-ampleng. Pak, nyuwun sewu. Mangke menawi jenengan mirsani menapa kemawon ingkang kedadosan ampun ngantos monto. Menapa malih alok kandane Ustad Amir. Badelan sing ngancani ning sandinge mung mantuk. Menawi kula nyuwun bantuan arupi maos ayat-ayat suci jenengan turuti sak sagete jenengan. Sadurunge tumandang Ustad Amir njlentrehake yen jing kang manjing ragane Kurniawan iki dumadi saka bapak biyung lan anak papat. Panggonane neng wit kepuh kuno 5 meter samburine omahe badelan. Kulawarga jim kuwi pancen njelunat seneng njlomprongake karem lesetake imani menungso. Makhluk alam astral mau ora seneng nyawang Kurniawan calon generasi penerus sing tahan banting. Kukuh imane pinter trampil tandang opo wae.
ora gampang keseret pembiayai zaman milenial sing tansaya bubrah. Ustadz Amir nuli ngajak lungguh Kurniawan neng dipan. Sangarepe anggone lungguh madhep ngulon wau dicawisake Al-Qur'an. Kurniawan dijaluk maca 10 ayat saka surat Al-Kahfi. Disambung surat Jin. Ustadz Amir ngelafatake Al-Fatihah, surat Al-Falaq, An-Nas, Al-Ikhlas, ayat kursi pisan-pisan. Ora eneng reaksi. Dibaleni maneh nganti kaping 3, 4, nganti kaping 7. Blek. Kurniawan ngeblek. Kaya dijengkangake saka ngarep sekayange. Untunge ning mburi awake Kurniawan ditata bantal lan kasur sing kandel. Waduh! Suara sambat metu lewat tutuke Kurniawan. Ustadz Amir ndemok bathuke Kurniawan karo maca ayat kursi kaping 3. Kurniawan mumbul meh semeter sandure kasur. Mripate mencereng mas padhakake Ustadz Amir. Tangane gegem rosok. Untune kerot-kerot. Kurang ajar kowe Amir. Kurang ajar. Kurniawan ngobahake tangane. Mak plek. Ustadz Amir kober kejotos. Nanging Ustadz Amir ora mundur. Kowe jem tukang gawe geger. Metuwa saka ragane anakku iki. Aloke Ustadz Amir. Wegah. Aku kerasan ning omah kene. Aku seneng mlorotake imane wong kene. Minggato. Ora sudi. Yen ora kena tak eman, iki jalukanmu. Ustadz Amir ngetak soro. Tangane ndemok bathuke Kurniawan sinambi nerusake anggone maca ayat pengusir jin. Kurniawan banjur blokean. Mutah-mutah. Metu ula saukuran cacing kalung saka tutuke. Rupane ireng. Sisi e klomoh kaya lengo klentik. Rupane abang, ambune memper batang. Ustadz Amir enggal njupuk garan sapu. Mak plas, ulo mau ilang. Jare Ustadz Amir, ulo sing mlebu wetenge Kurniawan iki wewujudane salah sijine anak keturunane Jim Babut. Lelembut sing wis atusan taun manggon ning wit kepuh angker.